Ya lah kalian. Wong loro ki umek kae delok to ki masak lah. Dijari lara kok umek ae. Ini udah leren kok selok. Ini tapi tinggal lemek wik. Mbak Lin nek lemek ning kene. Yo tambah nemen. Iki lho apa nopo iki? Kapas. Apa sar mbok gua ya jamu to? Jamu aja diguwaki wi jamu murne jamu kono. Piye wong iki lho? Awas, Mbak. Nes diroseki. Oke. Aku arep mangan dikeki mae kupat ketupat iki nggone Abah Kirun ya ijik. Yo panganan blasa iki, guys. Ketupat, sing sayur, sing iki. Masakannya emak. Piye? Nyapa? Apa to, Mak? Kepis apa? Halo, udah dirosok nih gue nganu bagian nganu kok bagian apa ki jenenge? Rosok. Iki dalereno. Jadi lara ngono kok. Wong ngomong iki lara lho. Kok iso umek kae ra barbar. Nggih. Minta dong. Enak Go. Wis mangan baru bego mong. Oh iya bener mangan. Sambel apa? Emah. Aku orang tak jajal sesuk ya. Iki dene nane ta lho. Ya kok sik. Iki dalereno, jadi lara kok asa. Aku jalan ning kene panen bos mene tes. Aku ya sudah. Nang ndi? Katane kan gak nyemplung. Wis gitu. Malah ujung. Lah mama banyu tok lho. Kok tetesan banyu aku. Sobe tak kene Mas Gedi. Cahyo main siji kok. Terakhir gue kan. Daleren lho. Iki aku tek terus kabeh. Kelmak banget, Mbak. Jadi dibawa apa iki mau? Tak tenang langsung iki enggak langsung ya. Apa? Tutup manci. Mungkin Mas. Kepala. Ben. Kene lho lunggah ndek kene lho. Ya roku keblak kabeh. Amit. Lah dadi bom ngono pisan. Nih. Ben kesoteng, guys. Aduh, Gusti. Wong jarine iki lara. Kok malah ora leren. Leren. Suntik ae piye? Suntikmu sapa biasane saiki? Tekno. Enggak ha? Pakno. Kidul ta? Sampai ya tahun bisa. Enggak lolo sudah suntik. Biasanya Pak Yus jangan sudah suruh panas kan. Sampai nanti ada tahu orang dah. Kadang-kadang aku mimpi ini loh. Oh, ini sampai amanah dari aku. Lu amanah tuh gak rumah? Mbak mana tuh gak rumah ke? Kan gak tuh di aku. Lapian? Ada turun, nak ada boy. Pian ini golek ono mak, ada bengi iki. Kayaknya mbak kesumberan kayak turun batang kamarnya. Priwat gitu. Jam loro lah sepeda nang. Kalau sakon nang kene. Gak manut aturanku, ketat.
Lah, nek dipercaya biar gelem. Nggak petapet musim. Hmm. Sawu lho. Sepet-sepet sawu ini mentah, diempet-empet ora petah. Sawur mateng Pangan dipangan. ae. Ya. Sawur mateng dipangan ya, guys. Iku ndirok tuku. Tulung agung. Api-api yang iki sawu kae lang apik kae wis mateng. Napa? Ana disikat di minggu so mateng lah mbok rambut umbah lah sampai sasi ya dipancet tatos. Masa, Mbak? Terakhir dikasih dari diubah. Ini mobil seminggu tujuh loh. Utuh. Ku mateng. Tung. Motor ndalane mau banyu. Malahan diubah. Kembang sih malahan. yo disikat. Enggak mateng. Delok yuk kotos-kotos lin marlin. Rokok. Rok. Kenapa? Kena bakmu aku karo nangis sore nek dalene. Malah aku pernah ya kan Madiun. Yo kok sore ndak suci sembarang. Saiki aku arep ning klinik kok. Apa? Ning klinik tuh krim. Aku kalau mau kalau ngombe mangan sih. Oh. Semongko buat dok semongko itu turuk yang bes. Mobil nggak loh. Lho, mereka percaya ya wis karo anu suri kaya patek. Suri kaya patek barang yo gak oleh mangan. Wong itu ora oleh mangan kuwi, siriane saka patek, semongko, terus timun, terus nanas iki gak oleh kok. Kecuali dienggo jamu campur-campur apa-apa. Ah. Ngembes malah penak lunyu. Ya Mbak Lin ya. Ya Mbak Lin ya. Ora nek sing mangan kok ora sing ngomong. Nah, jadi itu dari mana tuh Mbak Lin? Gak boleh teman gue kok. Toto kemarin ya aman kok ora nek sing nyokok. Masuk. Maaf. Soalnya aku yang dibes ya. Podo mbak aku aman ya. Lah aku nak mangan malah aku kuyo. Penjara mak ya Mbak ya. Ah, sorry aku perang-perang tahun puluhan tahun tak kena kotel. Kalau kok tua kok kelar gawe. Kok dia penyakit gak tahu penak. Masa nak? Masa ini tidak penyakit. Iya. Wong kuwi karo gak. Ya iya. Gue nak kowe jenom nak kowe keluar Biar. Lah wong kaya ngerti, wong jenom iku pengine cita-citane akeh kok. Enggak aku. Aku cerita tahu golek duit terus. Aku enak tak mau. Nyong Mbak Lin loh. Aku yang golek duit ya. Golek duit iki. Mbak iki bumbu apa tuh Mbak? Aku tak anu laler ndok. Gak. Bumbu. Gak kok. Lah jadi makan mangan aku wis bangun sik. Wong akeh ulune amat Mbak ya. Aja. Ya wis gak sah. Aku sih lihat Mbak Buti ki lho jase nek ulune. Kayak amanah. Ini piye to kejane bakul iki ya sini. Ki lho bakul iki. Kok Ulun sik akeh. mari panggangane tuku gak nggur biasane lho. Ya iki ya. Aku magang dhewe enak. Apa dulu biasanya piye? Masa kokona ya orang berkaki. Ora nak nang luar no dicemplungne. Mbok kira-kira sekarang runtus no. Kayak aspal ta. Itu nak mak kuning kayak dicelupne lup langsung dipeluk ngobrol ngono resik. Pinter dan plok. Dan pitik ayam di anu lho. Blek terus dicelupne nang gone anu cara anu medange lho. Ini ya, kan di luar tukang blend. Masa kaya wong luar kayak ireng-ireng ae kok kabeh. Masa dicelupne kaya ireng-ireng ae. Kuwi langsung terus ra ono resik. Kadang apa? Aku ki ndelok HP iki nak nyambut gawe ora kober ngingeti penggawean ra karuan.
Ini Pak. Apa? Ini Pak. Koperku bukaan pisan Mbak Lin sing wis kanggo. Besok Kak. Montok bisa bulan. Apa? Tengah barang peyun sak pipi-pipinya Ya, barang. bisa bulan montok. Iya. Ini kayak mlebu sak Kok mlaku ae. kayak mlebu sak ndok-ndok ae. Jane wayu ya. Jane wayu ya. Ya, sendiri sokong. Ini ki polisi kok gitu. Pengeluar ya. Ini saya kepercaya saya sini buka. Heeh. Lagi mau ngamen lo Mas. Apa kejadiannya? Mbak Tane. Wes, mau bayar. Anu. Teh. Iya ya rapat kabeh ini. Lo saya sendiri aku ngerasa. Diambung enak kan. Kan, Hanya ini diambung nih. Dari Banten. Abang ini ya ganggu. Kita Terus? terus Putih. Nandur anu lho, Lin. Nandur semangka, nandur apa, nandur anggur, nandur banyu nih. Nah, anggur warni iso, nah apa iki karo anu. Kebanyakan putih sebab orang. oke karo juru. Ya putih berarti wae. Berarti kasih apa ya? Sampe kok. Jadi aku sing suwek-suwek ini kelompoknya tak kayak ngene Mak Tri. Opo wae kok jenengan? Untuk saweran aku tak juga setengah ya. Alhamdulillah, rabbil alamin. Pas nuruan mak sama aku. Mak. Apa sekarang komplain? Jadi itu. Wong ngamuk sejelikne lak. Kalau iki Berarti kalau stok itu sudah deket. Terus ditutup terus dibalik toh. Pinterin apa ikan itu Mak wis seneng dulu YouTube ya. Sen. Wis guys meneh pernah aku wis bar sarapan. Oke guys, lanjut. Iki jam pira Mbak Luki? 8. Jam 8 wayahe bayaran, guys. Iya. Jam 8 bengi regane Mak Tri. Tak teleponi sik, aku turu. Aku turu wis laan. Sambil mangan tahu di sate tahu. Nenek sate tahu yo. Mantap, Mbak. Tak telepon Mak Tri sik, guys. Halo, Mak. Salam tak teri saiki apa sesuk? Ya nek saiki aku tak bayari cah-cah sik dilut ki. Iya, sesuk-esuk ya apa-apa. Sampe sak turu to? Oh, iki wis meh bar aku. Ya wis. Sesuk ae gak apa-apa. Ya wis. Sampe ketel. Kon ngucapne sapa? Alah tak terni dhewe karo Bego ki aku. Ditetene ya ora apa-apa. Loh, ditetelne. Ora iso aku ora Jawa ora enek alate ning kene ku hancur malah dadi popo lho. Diteteli sapa? Iya wis, Mak. Oke. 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 Oke guys. Lanjut. Wes. Apa? Aduh. Iki wis lagi. Wes. Sopo ki? Oh ini. Oh iya.
Mbak Ulin dadi ndaki. Iya. Wis oke. Wayahe. Ya. Wayahe bayaran, guys. Dari dadi ndaki. Ya. Wis pinter kok deh. Saya wis pinter-pinter diundak nih, guys. Rong sisat. Enggak. Ini 200. Gitu. Untuk coba sini Mbak Lin. 120. Ya. Ya, mundak nih alon-alon, guys. Melihat keahliannya, guys. Nek kebetulan gue yo gak nutut oke, so koncone oke. Gue lagi diundak nih lah. Habis kuwi kan. Oh iya wis. Terus aku udah 2,5 ya. Nah, ngono ya Mbak Pur. Rong sisat sisla ngono. Ya, oke. Penting muda kok ya. Sampai kok nek adoh tambahi bensin. Iya toh? Alhamdulillah guys, orang pesen mantan budal mulai teko. Walah, pasti. Mohon maaf ya guys, sing ora iso, mohon maaf sing ora tak bales di komen sisi. Aku kan tak jublek aku. Komenku isine kok judi online tok. Pusing aku balesi wong lo kleru. Wis Asu. gua ora kena to. Ora kena apa gel aku. Terus nyapa ora kena? Wih, kita Terus foto gung to kok. sipir. Desi itu sipir, desi buka. Gak tau wis Gak, kita. iya, karena kita iki. Loro-loro kabeh. Iya, guys. Loh, apa nih loro? Sotengi loro. Yo to. Dadi pisan. Yo wis to. Nah. Bisa. Guys, ini kalau gak diutang wong oke guys ndak beresi aman aku. Terus ada sing komen kenapa Mbak Mano kok nggak pakai laptop apa pakai buku penak guys kok tadi rapotnya diwenehi stok-stoknya nyah jadi beli waca guys ngono gak sama modern-modernan guys penak gawe manual ngono ae jelas gamblang aku ronggon langsung tak bayari aman. Dekor wes ya, dekor wes. Diurang, Urang gak diurang. Kau tuh. Pira? Karo pian iki lho. Si loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh. Terus 1.300.000. Seket. Ya. Malah aku gede kepiare cah dekor ta. Yo karo anu iki to. Si loro telu Kan gua penak nang kayak ya nyelek surat to. Ada di sini pisan. Iya sudah. Masa juta telu seket bensinnya 100 berapa? Berarti bensinnya be engko nek nggonku gak enek menjel aku ya. Nek maksudnya mobil gak enek, kok nek arek anu tak isini kabeh tak pulang nih. Iya, dibeli kan. Iya. Iya. 100 terus lo 11. Heh? 11. 111.000. Heeh. Ya, wis tak butuh rokok. Ya korbannya nyaper aku kok. Enak kok. Apa? Wes. Foto mah iki mah. Syuting. Kok tadi Fotonya piro? dia loro. Loro. Heeh. Tiga sih.
Syutingnya siapa tangan terus. Ya kayak bisa. Sama 10. Kan ditambah satu tahun karet mas tok kalau ditransfer lagi. 1 juta. Tangan terus. Si loro telu papat. Terus iya, channelnya pira? Loro. Oh, pira? Terus sekat. Si loro telu sekat. Ya. Oh. Gak nano biasa. Oh, biasa. Biasa, guys. Nek biasa 300. Nek gak biasa terus sekat. Wis oke, ngono bae, guys. Ya, seperti itulah. 2.200.000. Foto ji loro telu papat lima itu loro sama 10. Ji loro telu papat itu loro sama 10. Loro 2 juta. 200. Sudah selesai. Oke guys, sudah selesai guys. Kita pirang menit ke? Tuh. Terima kasih sudah menonton ya guys. Ya seperti inilah guys keadaannya. Aku ronggo ini dan tak wae pisan aman. Kok ben gak gak bingung. Gitu. Oke, guys. Tak ganti transfer liane guys. Di sini perlu ditransfer begitu. Terima kasih ya saya menonton. Aku pokoknya mengucapkan terima kasih banyak yang sebesar-besarnya untuk teman-teman kuabe. Saya sayang, saya cinta karo Mbak Manohara, karo teman-temannya Mbak Manohara semua. Dulu-dulu Mbak Manohara kabeh wis diwehi panganan, wis diwehi jajan. Terima kasih banyak. Gak bisa nyebutin satu persatu. Moga-moga kebaikan jenengan kabeh dibales karo Gusti Allah. Ngono lho. Coba lu ya, kuda jadi paringi sehat, paringi rezeki oke, aku lak iso ketemu neh. Oke? Nek sakit mriki malah. Iya. Aku kadang mikir ngene Mbak Lu. Aku ki wong rene aku ki sapa ya Allah Gusti. Apa ki presiden ya ora, gubernur ya ora. Iya toh? Bupati ya ora. Terus kok diparani, terus digawani panganan, gawani jajan. Walah Gusti, terus piye ngono lho. Yes, pokoknya sematur suwun, makasih banyak ya sing wis menonton. Guys, pokoknya selalu bersyukur ya Mbak Luk ya. Nek rezeki ku Gusti Allah sing ngatur. Oh gak Aryo jegek ora. Oh. Sing ngatur. Oke guys. Arya Kamandani. Oke. Makasih. Jangan lupa salam seduluran selawase untuk teman-teman semuanya. Dadah.